Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslur rabi'. Utawi iki iku fasal kang kaping 4. Fi bayanil imani bil malaikah alaihimus salatu wassalam. Ing dalem jelasne iman bil malaikati kelawan para malaikat alaihimus salatu wassalam. Wal imanu lan iman wal imani lan iman bil kutubi kelawan pira-pira kitab al munzilati kang dereng turunake min indillahi ta'ala saking ngersane Allah Ta'ala ala rusulihi ing atase pira-pira utusane Allah Ta'ala wal qada'u lan qada' wal qadaru lan qadar. Jadi pasal nomor 4 iki jelasnya tentang iman kepada malaikat, iman kepada kitab, dan tentang qada' serta qadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. I'lam wa ru'asira annahu satemene kelakuan yajibu iku wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf syar'an ing dalem syariate kabeh wong mukallaf iku wajib secara syariate apa al imanu iman bil malaikati kelawan para malaikat alaihimus sholatu wassalam. Wong mukallaf iku wajib iman terhadap malaikat. Wa walan utawi iman iku ayat kita yen tong yakini sapa mukallaf i'tiqadan kelawan keyakinan jaziman kang mantep. Iman iku yakin dengan mantap biwujudihim kelawan wujude para malaikat bahwa malaikat itu wujud. Wa annahum lan sak temene malaikat iku ibadullahi pira-pira kawulane Allah al-mukminuna kang padha iman kabeh bi kelawan Allah al-mukarramuna tur kang padha den mulyakne kabeh bahwa iman itu bahwa sesungguhnya malaikat itu adalah hambanya Allah yang iman kepada Allah dan para malaikat itu sangat dimuliakan. Mulya kabeh malaikat itu. La yasbiquna ora padha ndisiki sapa malaikat ing Allah bil qauli kelawan ucapan wa hum lan utawi para malaikat bi amri kelawan perintah Allah ya'maluna iku padha nglakoni kabeh. Para malaikat itu ora tau ndisiki omongan nang Allah iku. Maksudnya ndisiki omongan nang Allah iku apa njaluk utawa tekon. Itu enggak tahu malaikat itu. Kecuali itu dengan perintah Allah gitu. Ya khafuna padha wedi sapa malaikat kabeh rabbahum ing pangerane malaikat min fauqihim saking sisi ndure malaikat. Wa yaf'aluna lan padha nglakoni sapa malaikat ma ing perkara yukmaruna kang den perintah sapa malaikat. Malaikat iku ya gak tau mbantah ning pangeran. Ya. Terus para malaikat iku wedi ning pangerane yaiku Allah. Dari sisi atasan dan perintahnya itu selalu dilaksanakan. Wa qad waradat lan teman-teman wis kerawarit apa nususu pira-pira nas asyariyah tukang bangsa syarak. Bijami idzalika kelawan sekabehane mengkono kang tinutur malaikat iku ya kawulane Allah sing iman dimulyakne ora tau ndisiki njal apa perintahe pangeran ora tau apa jenenge nglakoni kecuali apa sing diperintah karo pangeran itu dalik isine. Wa haqiqatum lan utawi hakikate malaikat ing aktsaril muslimina mungguhe akeh-akeh wong muslim. Wong muslim tapi maksudnya muslim iku duk muslim-muslim biasa. Mangkane ana al ning kono iku al makrifat ndudune wong muslim iku ya para ulama-ulamae orang muslim. Iku annahum sak temene para malaikat iku ajsamun pira-pira jisim latifatun kang lembut. Atawus paring
ing malaikat sapa Allah Ta'ala al-qudrata ing kekuatan kemampuan alat tasyakuli ing atase nyerupa ya, mendo-mendo utawa nyerupa membentuk atau berbentuk bi askalin kelawan pira-pira bentuk mukhtalifatin kang beda-beda maskanu mutai pira-pira panggonane malaikat iku samawati pira-pira langit. Jadi malaikat iku dikei kemampuan karo Allah iso nyerupa ya. Nyerupa karo benda wadak, nyerupa karo liyane sing jenise ku akeh. Gitu. Malaikat nyerupa dadi kiai ya iso. Malaikat nyerupa dadi pengemis lah gampangane ya iso. Malaikat nyerupa dadi apa jenenge sapi umpama ya. Iku ya iso. Jadi intinya malaikat itu bisa nyerupa. Dan tempatnya malaikat itu di langit. Ku akeh-akeh ulama dan akeh-akeh nas itu mengatakan malaikat memang tempatnya di langit. Salah satu yang terkenal adalah tentang kanjeng Nabi ketika Mi'raj. Ya, itu bertemu dengan malaikat ini, malaikat ini, malaikat ini. Asline omahe ku ning langit. Kalaupun mudhun ning bumi ke dalam rangka tugas. Jadi malaikat itu adalah hamba Allah yang diciptakan oleh Allah iku ora ana maneh kecuali mung tunduk ning perintahe Allah. Iku malaikat. Gak enek malaikat maksiat iku gak enek. Terus ialah yasbiqunal qaula ora tahu disi omongan. Ora tahu nyanggah omongane pangeran. Makanya ada beberapa tafsir penjelasan yang mengatakan bahwa ketika Allah mengatakan di dalam Al-Quran inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku kata Allah sesungguhnya akan menjadikan di dalam bumi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut dima. Qalu iku kan khitabe nang gone malaikat toh kebanyakan toh. Tapi yang dimaksud malaikat di situ sebagian mufassir besar, sebagian mufassir besar itu yang dikitabi di situ memang malaikat, tapi duduk malaikat-malaikat pada umumnya. Tapi itu adalah kelompok malaikat, itu adalah malaikat yang disebut namanya Azazil. Azazil itu siapa? Azazil itu adalah anak keturunan jin. Sing dalam kisah-kisah mungkin Israiliyat atau apa. Kan setan iblis itu kan jenenge aslinya Azazil. Azazil itu dalam kisah-kisahnya itu sempat hidup di langit ya. Sempat hidup bahkan masuk di surga. Sempat hidup bersama malaikat 80 tahun, 10 tahun melu malaikat langit sab siji, 10 tahun melu malaikat langit sab loro, 10 tahun melu malaikat langit sab telu, sampai sab itu. Sing satu kan 80 tahun. Sing satu itu dalam kisahnya masuk ke dalam surga, kemudian beribadah di surga selama 10 tahun. Makanya kisah ono 80 tahun. Azazil itu melu malaikat. Dan Azazil itu punya kelebihan. Lek umpama kok dibandingne karo malaikat. Azazil itu ya punya kecerdasan yang di atas rata-rata malaikat. Nek malaikat itu umpama memang dekne iku tercetak sebagai makhluk yang manut total, totalitasnya itu takwa manut ning Allah. Umpama kon wiritan ruku ya ruku. Umpama kon wiritan takbir terus. Umpama kon sujud ya sujud terus. Umpama dikon maca tasbih ya maca tasbih terus. Iku malaikat. Sesuai dengan tupoksi dan tugasnya dia. Kok malaikat dikon maca tasbih, kok mari ngono kok maca istighfar, gak enak ceritane. Iku malaikat. Nah, iblis Azazil iki manggon ning langit sab siji munggah langit sab loro. Akhirnya si Azazil ini punya kelebihan di atas rata-rata malaikat. Ya iso nirokno malaikat sab siji, iso nirokno malaikat sab loro, iso nirokno malaikat sab telu sampai sab itu. Iku Azazil. Kecerdasannya luar biasa. Makanya disebut Azazil juga dalam sebagian kisah itu adalah a'lahum, luweh hebat-hebate utawa luweh mulya-mulyane malaikat. Nah, Azazil ini karena memang bibit aslinya bukan dari nur malaikat, maka ketika Allah mengatakan inni ja'ilun fil ardi khalifah, dia ngomong qalu ataja'alu fiha. Kan begitu, menanyakan. Qalu khitabnya malaikat, tapi yang dimaksud adalah malaikat yang di situ ada Azazil. Azazil tekon, ya Allah.
Ataj'alu fiha may yufsidu fiha. Napa jenengan? Nah, kan mempertanyakan berarti kan? Mempertanyakan. Ini bukan malaikat. Mufassir kebanyakan mengatakan ini bukan malaikat, tapi ini adalah Azazil sebelum Azazil diturunkan ke dunia menjadi iblis. Napa jenengan ajenge ndadekne makhluk ning bumi, may yufsidu fiha wa yasfikut dima. Makhluk yang hanya akan mengalirkan darah dan membuat kerusakan di bumi. Malaikat gak mungkin takon, gak wani. Sing wani takon sapa? Azazil. Nah, ini loh. Makanya malaikat kok mempertanyakan Allah. Lah terus piye? Bukan. Itu adalah sebagian mufassir besar mengatakan itu bukan malaikat, tapi memang malaikat, cuman malaikat bukan malaikat pada umumnya. Ini adalah malaikat yang disebut dengan Azazil sebelum dia turun ke bumi dan dia masih menjabat sebagai malaikat. Intinya kan begitu. Makanya terus kemudian ketika Allah gawe Nabi Adam, seluruh malaikat dikon sujud, podo sujud kecuali siji sing disebut dengan Azazil. Eling cerita kan? Ingat kan? Kemudian si Azazil kon sujud gak gelem, merasa luwih hebat teko Adam, luwih mulya teko Adam. Akhirnya si Azazil diturunkan ke bumi, turun ning bumi kemudian menjadi iblis dan ditugasi karo Allah godho menungso sing kate taat ning Allah digodho supaya terjerumus masuk ke dalam neraka. Tuh, lek masalah tentang malaikat mempertanyakan tentang Allah. Jadi la yasbiqunal qaula. Ora tau disi omongan malaikat itu. Dan malaikat itu selalu taat kepada Allah. Ono malaikat sing hampir selevel karo Azazil itu kelompoknya malaikat Jibril. Makanya malaikat Jibril itu kadang-kadang dua ini sifat apa ya? Enggak koyok malaikat pada umumnya, tapi masih dalam koridor kemalaikatan. Gak tegel. Ya. Ketika Nabi Muhammad nanggane apa? Mana itu ketika pertama hijrah kemudian masuk ke dalam suatu daerah, kemudian Nabi Muhammad dilempari dengan batu sampai sukune sakit, keluar darah, itu malaikat Jibril gak terima. Ya apa ini? Kan begitu. Memang malaikat Jibril itu levelnya sudah tinggi deh. Maka dia kemudian bukan hanya level malaikat sab 1, sab 2, dan ini hampir sejajar dengan iblis. Makanya dia kadang-kadang gak tegong lihat Kanjeng Nabi itu katen jaluk ning Allah karo Kanjeng Nabi dipanggil gak usah. Kan begitu. Tuh. Dan malaikat itu mampu untuk ngembo, menyerupa, membentuk dirinya. Karena ngembo dadi apa itu iso malaikat. Memang dikasih kemampuan oleh Allah untuk menyerupakan dirinya dengan apa yang diinginkan. Itu malaikat. Makanya ketika Nabi Muhammad SAW didatangi orang sing ganteng, ya, rambutnya ireng, sak pundak, ganteng, wangi putih, ya. Kemudian tanya kepada Kanjeng Nabi, mal iman wa mal Islam wa mal ihsan. Enak kan hadis itu yang kebanyakan santri-santri mempelajarinya dari Arba'in Nawawi. Itu adalah Jibril. Yo kok dadi wong ganteng? Ya memang malaikat itu dikasih kemampuan karo Allah untuk nyerupa dadi wong sing ganteng. Bahkan nyerupa dadi wong elek ku ya iso. Makanya kadang-kadang kalau kisah wali menceritakan ana wong saking pelite, kemudian ana pengemis datang wong elek njaluk gak dikeki kan begitu kan? Ternyata itu adalah malah malaikat kan begitu kan? Apa itu mungkin? Mungkin saja. Karena malaikat itu memang dikasih kemampuan oleh Allah untuk menyerupakan dirinya dengan makhluk yang lain. Gitu. Itu malaikat. Tapi dalam bentuk aslinya, ini yang perlu dicatat betul. Sampai niling-niling betul. Malaikat dan setan itu memang dikasih kemampuan oleh Allah untuk menyerupa, ngembo, menjadi apa yang dia inginkan. Makanya sampean delok ning sejarah. Catatan ndi wae sampean delok. Ning Indonesia sing diarani hantu itu apa? Wis gampangan ilmu dasar. Hantu kan identik dengan pocong. Ya kan? Pocong. Kenapa di Cina hantu itu gak enek pocong? Enek hampir. Ya kan? Nek nggone Amerika apa hantune jenenge? Hah? Setiap negara itu dihantu sing berbeda. Lho apa setan itu kemudian bentuknya beda-beda sesuai dengan negaranya? Enggak. Itu adalah halusinasimu. Atau setan juga memang dalam menggoda manusia iku ngembo dadi ngono kuwi. Ben wong wedi karo wong sing wis mati, ben wong iku wedi karo ini itu akhirnya dhek ngembo. Oh, Indonesia itu sesuatu yang menakutkan itu diantaranya adalah mati.
Mati itu sesuatu yang paling membuat orang takut di dunia ini, termasuk di Indonesia. Maka orang mati itu identik dengan pocong. Akhirnya dekne saking pintere ngembo dadi pocong. Apa kok setan iku koyo pocong? Lho dudu. Iku halusinasimu. Dan itu memang jelmaan yang dibuat mereka. Apa kok mati sok ngembo? Ya ora iso, gitu loh. Makanya ning negara-negara lain setiap hantu yang terkait dengan kuburan itu sesuai dengan kuburannya masing-masing. Ono sing hantu macake ganteng dadi kaya raja jenenge vampir. Ono hantu sing modele kaya Casper. Macam-macam hantu itu. Nah, setan, malaikat, ya, setan dan malaikat itu memang dikasih kemampuan oleh Allah untuk menyerupa dengan apa yang dikehendakinya. Tapi satu yang perlu sampean catat betul, ingat betul, mungkin sampai nanti mati sampean ingat bahwa manusia normal tidak akan, ingat ya, tidak akan bisa melihat setan, ya, maupun jin dan bagian itu kan, dan malaikat dalam keadaan normal. Ingat, dalam keadaan normal. Bil ain, maksudnya lihatnya dengan mana? Nggak akan bisa. Kok ono wong roh, aku mau roh setan, aku mau roh jin, aku mau roh malaikat, buset. Nek aku 100% gak percaya. Kecuali man idza aradallah. Orang yang dikersakne karo Allah. Cuman orang yang dikehendaki karo Allah iku sapa? Kan begitu. Sapa? Lek ana wong kok ngaku iso ngelihat jin, nang omahmu ana jin, ana ngene, buset itu. Iku sampean catet betul-betul. Nek nggone kitab apa mbiyen aku lali. Bahwa orang itu bisa melihat jin atau setan. Itu adalah memang orang yang dikehendaki sama Allah, yang pertama. Yang kedua, orang yang memang melihat dengan bantuan jin dan setan itu. Contoh bantuannya apa? Dia nyerupo, ngembo. Masuk ning suatu daerah sing angker, tiba-tiba ning kene nek gerduwo. Kan itu kan? Gerduwo identik dengan makhluk besar, hitam, berbulu lebat, motone merah. Kan itu identik dengan gerduwo kan. Apa ya seperti itu setan? Yo ndak. Itu kan gambaran sesuatu yang membuat manusia itu takut di Indonesia. Oh, gambaran itu setan itu ngelukis dhewe apa sing gawe wong wedi. Oh, gambarane wong wedi iku wong model ngene iki. Akhirnya gambar dekne nyerupa tadi kuwi. Akhirnya disebut gerdu. Kan gitu. Apakah orang itu bisa ngelihat seperti itu? Enggak. Nek bentuk asli dari setan jin iku menungso gak iso nonton. Tapi nek memang dekne iku kemudian ngembo dadi sesuatu, memang bisa. Memang bisa. Itu yang kedua. Yang ketiga, dekne itu dalam keadaan abnormal. Abnormal itu apa? Dekne sendiri dalam keadaan kerasukan. Jadi dia sudah pakai mata sing dikuasai karo setan. Iku dekne iso nonton. Ya, makanya lek ana wong iso nonton hal-hal seperti itu, kalau aku gak percaya. Tapi ana pengecualian, kecuali dekne memang dipilih karo Allah. Nek dipilih karo Allah, iku pilihan itu kan berarti termasuk yang kita bahas kemarin. Itu iso. Nek mujizat gak mungkin, karomah mungkin, maunah mungkin, atau istidrat. Kan begitu. Nah, ini siapa? Nek wong iki wong apik, oh maunah atau karomah. Lah wong iki wong ra salat ora patek kopen, oh istidrat iki. Kan begitu. Tinggal menilainya. Maka ojo gampang percaya. Ana wong iso nonton hal-hal ngene-ngene ku. Nek aku malah tak tes. Nek ora ngono. Maksudnya coba ning kono apa? Coba delokne iki dulu. Tes. Aku beberapa kali ngetes hal seperti itu. Kayak pengisian nek sampean umpama nanti ketemu dengan orang seperti itu, sampean tes aja. Enggak apa-apa. Satu contoh. Aku biyen pernah karo Gus Afif. Ada orang yang bisa melihat khotam, mengetahui khotam lah katakan. Aku sama Gus Afif naik ke lantai 3 waktu itu. Naik ke lantai 3, orang itu dipanggil, datang naik ke lantai 3. Di atas itu kita sediakan kertas 2. Satu memang di asma, satunya enggak. Ya. Yang di asma itu dikasihkan. Iki kertas iki, mari asma. Iki sebenarnya isinya apa?
Delok beda. Oh, iki ngene. Lah lek situk iki sini apa? Oh, iki ngene. Jelas ngapusi. Situk di asma situk ora. Kan begitu. Tes saja. Enggak apa-apa. Tapi bahasa seperti ini, bahasa tes itu boleh bagi orang-orang yang kemudian menengah ke bawah. Tapi kalau menengah ke atas jangan pakai istilah tes. Jangan. Ya. Untuk tayakun aja, meyakinkan aja gitu. Ya ono wong kiai besar terkenal dengan kewaliannya atau keampuhannya semisal. Itu juga perlu diyakinkan. Diri kita itu perlu diyakinkan. Caranya bagaimana? Yang paling mudah adalah meminta kepada Allah, ya Allah, kalau memang benar beliau ini adalah kekasihmu, waliyun min auliyaika ya Allah, tolong kasih bukti ke saya. Gitu aja. Jangan minta ke dia, minta ke Allah. Nanti Allah akan memberikan bukti kepadamu. Kalau memang dia memang seorang wali. Entah dikasih bukti apa atau apa. Loh, ya. Oke, jadi intinya manusia pada umumnya iku ora iso nontok jin karo malaikat ketika mereka dalam keadaan orisinilnya. Tapi ketika mereka mengembo-ngembo, menyerupai sesuatu, membentuk dirinya menjadi bentuk benda wadak, bisa dilihat. Tapi jangan salah juga bahwa ketika mereka masuk ke alam dunia ini itu melalui proses. Sama dengan kita ingin masuk ke alam mereka juga melalui proses. Awak dia masuk ke alam mereka itu hanya orang tertentu. Dari 1000 orang belum tentu 2 orang yang mampu. Mereka juga begitu. Dari 1000 orang mereka itu sing iso masuk menyerupakan dirinya dengan bentuk benda wadak di dunia ini belum tentu ada 2. Jadi gak segampang itu loh urusannya maksudnya gitu. Kok akeh menonok wong iso nontok ngene kok akeh iki jangan jalan iki ngapusi atau terapusi kan begitu. Dengan khotirnya sendiri gitu, dengan hayalannya sendiri. Oke. Dan rumah mereka itu di langit, positif. Lunga mereka itu di langit. Kalaupun mereka turun ke dunia itu dalam keadaan misi tugas. Waqad waratat lan teman-teman tumeka apa nususu pira-pira nas asyariyah tukang bangsa syarak bima kelawan perkara yufi tukang awe faedah apa mo annahum sak temene malaikat iku akal samun ana pira-pira bagian sesuai dengan nas syariyah bahwa malaikat itu tergolong menjadi beberapa golongan. Paminhum mongko iku klebu setengah saking malaikat hamalatul arsy utawi malaikat kang nyangga aras. Jadi aras itu diangkat, dijogo, disangga karo malaikat disebut dengan malaikat hamalatul arsy. Wa minhum arsy itu apa? Arsy itu ya istanane Allah lah gampangane istanane Allah. Tapi Allah tidak bertempat di sana. Nang kono iku ya ana kolam dalam kisah-kisahnya kan ana hadaratul hayat macam-macam lah. Seluruh ketentuan itu ada di arsy itu. Makanya tidak semua orang bisa ke arsy. Bahkan malaikat Jibril pun itu enggak mampu ke arsy. Sing mampu nggur Kanjeng Nabi dengan nur Muhammadnya. Wa minhum lan iku kebu setengah saking malaikat iku al-hafu wong kang ngepungi ngubengi njogo dikelilingnya haulal arsy ing dalem kira tengene aras makane ora kabeh wong iso ora sembarang sing iso masuk ning aras gitu lho. Dekne disangga malaikat dijaga keliling karo malaikat gitu. Wa minhum lan iku klebu setengah sanging malaikat akabirul malaikat utawi gedhe-gedhene malaikat ya Jibril kaya dene malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail wa Israfil lan malaikat Israfil wa minhum lan iku klebu setengah saking malaikatul jannati utawi malaikat swarga wa minhum lan iku klebu setengah saking malaikatun nar utawi malaikat neraka wa minhum lan iku klebu setengah saking malaikatul muwakkaluna utawi pira-pira malaikat kang den pasrahi kabeh bi bani Adam kelawan bani Adam. Ono malaikat sing ditugasi diserai njogo anak putune Adam. Niku enek. Nek kene nang kene apa jenenge salah sijine keterangan kalau enggak salah itu di Minhajul Abidin kalau enggak salah mbiyen gitu. Bahwa malaikat itu ono sip-sipan njogo menungso. Ketika terbit matahari rolling jabatan
rolling jabatan, rolling tugas. Ketika terbenamnya matahari juga rolling tugas. Ono 10 malaikat jogo setiap menungso. Iku rolling jabatan ketika rolling tugas ketika terbenamnya matahari sama ketika terbitnya matahari. Jadi awan ngene iki menungso iku dijogo malaikat 10. Bengi juga dijogo malaikat 10. Di antaranya salah satu tugas malaikat itu adalah jogo menungso dari lubang-lubang yang ada. Makanya langka sekali ono wong klebon kewan cilik ning kupinge, terutama lubang kuping, irung mulut itu jaga kabeh karo malaikat. Makanya ra enek ceritane semut mlebu irung, ora enek. Semut mlebu kuping, langka kan begitu kan? Itu karena dijaga semua sama Allah. Nah, malaikat itu njogo itu rolling tugasnya itu dalam kisahnya itu terbit dan terbenamnya matahari. Dan enek meneh hadis yang menceritakan bahwa manusia itu memang dijaga malaikat, itu disebut dengan sebutan korin. Ya, korin ini sama eling betul korin ini. Karena korin ini nanti ketika sampean keluar akan sering menjadi perdebatan atau sering menjadi pembahasan. Korin. Nah, korin itu siapa? Nek Kanjeng Nabi ngisane nang hadise, korin itu ana jenis loro. Loro malaikat, loro setan atau iblis. Ya, atau anak buahnya. Jadi loro setan, loro jin namanya. Makanya dalam kisah nanggone beberapa kitab itu dijelaskan ketika orang itu semakin takwa kepada Allah, semakin ibadah kuat kepada Allah, jin iki mau setan iki mau tambah kuru. Lek kapan wong iku semakin durhaka kepada Allah, maksiate tambah akeh, jine tambah lemu, malaikate tambah cilik. Ono kisah yang mengatakan begitu. Karena memang manusia itu ada korinnya. Nah, korin itu nek Kanjeng Nabi nyeritakne iku loro teko jin, loro teko malaikat. Itu korin. Makanya dalam kisah. Nah, saiki dikaitne nang ngene hantu sing tak critakne mang. Kenapa wong nek wis mati kemudian ono makhluk yang menceritakan mengaku bahwa dirinya adalah orang yang telah meninggal. Contoh, si A umpama si Paijo. Si Paijo meninggal. Sisuke enek makhluk yang tinggal di kuburan si Paijo ini mengaku sebagai si Paijo. Takoni, buktine apa lek awakmu Paijo? Loh, aku Paijo. Gitu. Buktine bojoku jenenge iki, anakku jenenge iki, kamarku nang kene, nang jero kamar iku ono ngene, aku senenganku ngene, wiritanku iki kan gitu. Loh, berarti Paijo iki ruhe Paijo? Bukan. Itu bukan rohnya Paijo. Rohnya Paijo langsung naik. Sing ning kono iku sing ngaku-ngaku dadi Paijo sesungguhnya bukan rohnya, tapi itu adalah korinnya. Ngerti maksud saya? Korin ya, korin. Itu adalah malaikat yang mangko. Dan malaikat ini ketika atau bahkan setan atau jin korin ini ketika tuannya indungnya itu sudah meninggal, dia tidak bertuan. Dia tidak bertuan. Ada yang mengatakan begitu. Makanya nak nggone donga-dungane wong tuwa. Iku lek pas ngirim kubur ya. Pas 7 dina atau 40 dina iku sing sering diwaca iku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Karena itu adalah apa ya? Kate ngarani roh iku rawani. Kulir ruh min amri robbi, masalahnya lek bahas roh iku gak ono sing ngeruh kecuali iku urusane Allah kan begitu. Tapi lek wong Jawa roh iku macam-macam. Masih nang kono juga perhitungannya ono macam-macam juga. Ono roh idhofi, ono roh nurani, ono macam-macam. Roh itu dari segi ilmu Arab lah ibaratnya. Nang Jawa ya ngono, diadopsi ke Jawa ning Jawa juga macam-macam roh itu. Makanya bahkan ning Jawa ono istilah sukmo, ono istilah ngerogo sukmo kan begitu. Macam-macam. Lah sing bener iku sing ndi gak ero. Mergane apa? Kulir ruhu min amri rabbi taru. Apakah korin ini bagian dari ruh? Allah alam. Tapi Kanjeng Nabi jelas mengatakan di hadisnya bahwa manusia itu disertai dengan korinnya. Jadi maksudku apa menceritakan ini? Bahwa le ono wong utawa makam keramat, nek kono kok kemudian ono makhluk Allah sing ngaku sebagai si yang meninggal itu. Engko dhisik, aja gampang percaya dhisik. Itu mungkin adalah korinnya. Gitu loh. Ngerti maksud saya? Ngerti?
Lah lek iku memang waline Allah beda, lek waline Allah memang wong sing mati syahid itu bal ahyaun inda rabbihim. Niku beda meneh. Dadi pembahasannya iku dadi oke tenan gitu. Nek urusan wis wali-waline Allah, meskipun dia wis meninggal, ya ada ulama yang mengatakan bahwa memang dikei hak veto untuk turun ke bumi. Nabi ketika wadi marhaban ya nu rawa ini Nabi rawuh lho, Nabi kan wis ninggal ya. Iya, terus lah kok iso rawuh? Ya memang wong sing dipilih karo Allah iku seakan-akan dikasih hak veto untuk keliling ning dunya teman. Gitu loh. Dan bukan sesuatu yang mustahil, para wali-wali itu memang dikasih oleh Allah hak veto untuk bisa ngopeni umat Muhammad. Mungkin saja. Tapi gak kok segampang wong moro ning makam wiritan. Bapak mari ketemu aku, mari ketemu karo Mbah iki, ngene-ngene ngomong ngene. Ayo dhisik lah. Gak segampang itu gitu loh urusannya. Terus lo itu siapa gitu loh. Oke lah memang kalau memang dan ini juga yang paling penting ojo gampang-gampang ngono kuwi yang paling penting itu. Kemudian selanjutnya wong sing iso ngono kuwi wong sing dipilih karo Allah. Dan wong sing dipilih karo Allah biasane iku ora cerita. Meneng. Gak cerita. Karena mereka itu punya kode etik dalam urusan suluk gitu. Aku mbiyen pernah pesan nih, Ustaz, nanti suatu saat kok jenengan bisa melihat sesuatu, mengetahui sesuatu yang orang lain tidak tahu. Kode etiknya tidak boleh bilang. Terus gimana, Gus? Kalau memang itu sesuatu yang perlu disampaikan, sampaikan secara isyarat. Umpama, makanya kan anak-anak kisah-kisah kan begini. Umpama seorang mursyid tahu bahwa salah satu muridnya itu akan ya, bukan telah ya, akan ada masalah di sini. Si mursyid nggak akan cerita. Le, nduk, awakmu engko tanggal sekian, jam sekian ning kene kamu bakal ngalami ngene, nggak mungkin. Kenapa? Karena memang kode etiknya nggak boleh cerita. Paling-paling gur ngene, "Nduk, kok awakmu hati-hati ya. Pas waktu nek kate lapo-lapo hati-hati. Nek semisal kok ndelalah kate kecelakaan motor, nek numpak motor ya sing hati-hati, bismillah dhisik. Rem dicek, kan? Normal enggak nerime. Paling-paling kan seperti itu kan isyarat. Padahal si mursyid ini tahu bahwa sinduk iki atau sile iki akan kecelakaan. Semisal kan? Nah, isyarat seperti itu masih ada, kode etiknya boleh. Tapi kalau langsung membuka, "Duh, aku bakal gini." Oh, enggak. Itu kode etik dalam usul atau sul. Enggak kok kemudian mari kok makam, aku mari oleh isyarah ngene, aku dikongkon ngene karo mbah iki. Engko dhisik lah. Engko dhisik jauh. Iku pelajarannya itu jauh tenan. Gurung kok wong iku sing iso ngono kuwi biasane ana ciri-cirine. Dekne iku iso ngene, wis akeh kok bahasane wis gak. Wah, angel wis jelas wis angel wis gak rampung-rampung maca kitab iku. Ikuti yo. Jadi ono malaikat sing dipasrahi njaga anak turune Adam, termasuk koren dan termasuk malaikat yang menjaga siang dan malamnya tadi. Wa minhum lan iku kalbu setengah saking malaikat katabatul amali utawi malaikat tukang catat ngamal. Aminhum lan iku kalbu setengah saking malaikat al-muwakkaluna kang den pasrahake bi ahwal hadzal alami kelawan tingkah polae ikilah alam bitadbiri kelawan ngatur. Ono malaikat iku sing dipasrahi njaga alam semesta iku enek. Ya apa ceritane gravitasi iku tetep berjalan, ya apa ceritane galaksi iku tetep muter, ya apa ceritane bumi iku tetep dalam porosnya, ya apa ceritane iku wit-witan iku tetep tumbuh dengan baik, ya apa carane hama ini masuk ke dalam suatu daerah untuk mengontrol pertumbuhan. Nah, itu semuanya ada yang mengatur dan itu adalah al-muwakkaluna bih. Ono malaikat sing pasrahi gitu loh. Kon ndoko ngono kuwi kok enek gitu. Wa minhum lan iku klebu setengah saking malaikat Rasulullah utawi pira-pira malaikat utusane Allah ila anbiya'i maring pira-pira nabine Allah bil wahyi kelawan gawa wahyu dalat kang nuduhake apa an-nususu pira-pira nas aidon kelawan maneh ala annahum ing atase sak temene para malaikat iku qadiruna
diparingi kekuasaan kemampuan alal akmali ngatasi pira-pira nglakoni asyaqati kang abot alazimati kang anggung alati kang ya juzu kang dadi apes ana saking lati sapa al ulufu pira-pira ewonan sapa al uluful basyari pira-pira ewonane menungsa bal jamiul basyari balik sekabehane menungsa ila ghairi dzalika maring liyane mengkono kang tinutur mimma nyatane perkara warada kang tumeka apa fi hakim ning dalem hake malaikat fil Qur'an ning dalem keterangan Al-Qur'an wal ahadits lan keterangane pira-pira hadis. Dadi ana malaikat iku sing dipasrahi karo Allah nggawa wahyu disampekne nang gone para nabi lan utusane Allah. Iku tugas utamane malaikat Jibril. Ya. Nggawa wahyu disampaikan nang nggone para nabi lan utusane Allah. Lha saiki malaikat Jibril pensiun ya ndak. Ana endi kan? Udrijen apa? Ya udrijen apa piye? Sing nyritane bala malaikat Jibril setelah para nabi iku entek, ya. Gak ana nabi men malaikat Jibril iku tugasnya diganti karo Allah njukuk rasa malu seorang perempuan. Maka udrijen kalau enggak salah iki. Lek kapan menungso iku semakin akhir zaman wong wedok iku rasa malunya semakin hilang. Engko pada akhirnya nek nang ngene kitab iki terang nih regane wong wedok enggak luwih mahal daripada pasir segenggam pasir. Yo, nek dirjen. Pernah maca ora? Guyang-guyang pernah ora? Dereng. Wis angel iki. Enggak luwih larang. Eling-elingan, Dok. Wong wedok pada akhir zaman regane gak luwih larang daripada segenggam pasir. Kenapa? Karena rasa malunya hilang. Maka di sini dapat dikatakan dengan jelas bahwa harga nek umpama iki ngomong rego gampangane ya. Iku wong wedok iku mahal iku nek ngene rasa mahal. Semakin malunya tinggi, bukan malu-maluin loh ya. Beda malu sama malu-maluin itu beda. Semakin malunya itu tinggi, dia semakin wow, semakin hebat, semakin mahal. Wong wedok kok rasa malunya itu semakin hilang, dia semakin murah. Gitu. Makanya kan nanggone catatan kisah Hasan Basri dengan Rabi al-Adawiyah itu kan wong wedok itu satu akal dikelilingi dengan 9 nafsu ya. Nah, nek wong lanang 9 akal dikelilingi karo satu nafsu. Kowe iso ngontrol bayangne dhewe kaya apa lah. Wis ngono kuwi lah. Awak mulai paham tentang awakmu dhewe kan. Aku ora paham. Oke. Ana malaikat sing tugasnya nyampe wahyu, iki tugasnya malaikat Jibril. Ya. Terus malaikat itu juga ana sing dikei kemampuan yang luar biasa, yang mana itu para manusia bahkan ribuan, bahkan seluruh manusia tidak akan mampu melakukan itu. Itu memang malaikat dikasih kemampuan karena Allah seperti itu dan itu sah-sah saja. Gitu. Bukan hanya malaikat, manusia lek wis dikehendaki karo Allah iso melakukan sesuatu sing khariqil ada ya enggak ada yang mustahil. Wong iku kabeh karo kersane Allah gitu. Nek wis Allah karepe kate nyapa. Semua itu adalah hak vetonya Allah, hak prerogatifnya Allah. Terserah Allah sih mau ngapo. Dene kan Maha Kuasa terserah mau kerso. Makanya aku mungkin sering menyampaikan. Biyen waktu aku sik galau-galau ning biyen. Ikut donga utawa wirid sing paling maremke iku nggur raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Aku rindu sapa jare jenengan lah. Aku saiki berarti tidak wong difitnah rono dikene ngene terserah jenengan. Aku wis rindu, aku wis ikhlas jenengan sebagai Tuhan saya wis terserah jenengan wis apa jare lah. Iku sing paling marem. Kenapa kok begitu? Karena memang iku kabeh ku kersane Allah lho, katanya apa gitu loh. Ku semakin makane biyen iku Mbah Fahrul kalau sing Fahrul Razi biyen. Makane anakku yang cilik kan jenenge Fahrul Razi kan. Bukan aku keuangan betak berat kalau Mbah Fahrul tapi almarhum beliau. Wis anakku tak jenenge Fahrul Razi. Dadi cilikane anakku Fahrul iku aku gak wani nyeneni. Piye lek kotene jenenge Mbah Yai iku kan gitu kan. Sampai rawani dia. Dadi lek numbablek ngono bojoku tak ngomong kayak aku rawani nyeneni. Biyen aku pernah ngendikan apa jenenge? Bahwa nek wis kabeh iku kersane Allah. Wis katanya apa maneh. Katanya wis gak enek. Gak enek apa ya. Sangel lah. Ngel.
Oke. Wa qad tafaqalan teman-teman sepakat sapa aimmatul muslimina. Pira-pira imam wong muslim. Kama kaya dene perkara yuk khadu kang den ala apa mau syifa isyarif sanging kitab asy-syifa isyarif. Ala ismatil mursalin ing atase kemaksumane para utusan minhum sangking Oh, entar, bukan. Ala ismatil mursalin ing atase kemaksumane malaikat kang den utus minhum saking malaikat bil wahyi kelawan nggawa wahyu ila anbiya il basyari ngatasé maring pira-pira nabine menungso. Kama kaya dene perkara usima kang den maksumake saka anbiya pira-pira nabi alaihi wassalatu wassalam. Para ulama juga ittafaq mufakat sepakat bahwa ketika nabi dan rasul iku maksum terjaga dari perbuatan maksiat yang dilarang oleh Allah, maka malaikat pembawa wahyu itu juga maksum terjaga dari maksiat kepada Allah. Walakin ikhtalafalan tetap ini beda sulaya perbedaan pendapat sapa ulama pira-pira ulama fi ismati ghairil mursalin ing dalem kamaksumane liyane mursalin malaikat sing mursalin mau minal malaikat saking malaikat. Faqala mongko ngendikan sapa al-Fakhrur Razi asy-Syaikh Fakhrur Razi wal jumhurul a'dham lan utawi pira-pira golongan kang agung min ulama idini saking pira-pira ulama agama ala ismatil malaikat ing atase ngene wal jumhuru wa faqala mongko ngendikan sapa al-Fakhrur Razi asy-Syaikh Fakhrur Razi wal ngendikane piye wal jumhurul a'dham min ulama idin ala ismatil malaikah wal jumhur lan utawi kang golongan paling gedhe al a'dham tur kang agung min ulama idini saking ulama agama iku ala ismatil malaikati tetep ing atase kareksane utawa kemaksumane malaikat ancami idzunubi saking sakabehane dosa. Syekh Fakhrur Razi menyampaikan bahwa jumhurul ulama wa a'dhamul ulama iku meyakini bahwa malaikat itu maksum an jami'i dzunub. Malaikat itu maksum juga. Semua malaikat itu maksum. Gak ono ceritane malaikat melakukan maksiat. Nah, Azazil Pak. Azazil itu sampai nih mau Azazil itu duduk malaikat asli nih. Cuman Azazil itu sempat urip bareng karo malaikat. Asli itu malaikat dia. Kalau Azazil itu tercipta dari nar, kalau malaikat tercipta dari nur. Nar itu panas, nur belum tentu panas. Panas sak panas-panasin nur luwih panas nar, kan begitu? Nur itu tidak ke atas. Kalau nar pasti ke atas. Perbedaannya jauh. Memang sama-sama menyala tapi tetap beda gitu loh. Oh, Azazil. Dan ulama meyakini bahwa malaikat itu semuanya maksum an jami'idz dzunub. Wa qad tamassakalan teman-teman cecekelan sapa al mukhalifuna wong kang padha ulama kang padha nulayani fi ismatihim ing dalem kemaksumane malaikat bi umurin kelawan pira-pira perkara minha iku klebu setengah saking umur iku anna iblisa utawi sak temene iblis iku kana ana sapa iblis minal malaikat iki klebu setengah saking malaikat fa mongko banjur maksiat sapa iblis Allah taala ing Allah taala wa kafaron kafir sapa iblis. Ono sebagian ulama yo enggak kabeh malaikat itu maksum karena kullu syai'in mustasnayat, segala sesuatu pasti ada yang dikecualikan. Contoh sing dikecualikan Allah dari malaikat yang maksum itu adalah ono Azazil utawa iblis. Dia adalah malaikat tapi kemudian maksiat kepada Allah sehingga diturunkan ke bumi. Tapi tak ceritane mau Azazil itu memang asline duduk malaikat gitu loh. Wa nahnu lan utawi kita iku nakulu ngendikan sapa kita inna iblisa satemene iblis iku kana sapa ana sapa iblis iku minal jinni saking jin kan iblis iku teko
jin walam yakun lan ora ana sapa iblis iku minal malaikat saking malaikat kama kayatene perkara hak kang wis nyatakake hu ing mo sapa al Imam Ar-Razi Imam Ar-Razi wa ghairihi lan liyane Imam Ar-Razi minal ulama saking pira-pira ulama nek iblis Azazil iku dudu malaikat tapi aslinya adalah jin. Cuman dia ini pernah urip bareng karo malaikat. Ya. Wa minalan iku klebu setengah saking umur kisatu Haruta utawi sejarai utawa ceritane malaikat Harut wa Marut lan malaikat Marut. Wa nahnu lan utawi kita. Naqulu ngendikan sama kita amal ayatu